Mugi-mugi selamat sedaya. Apa? Sabagas waras. Kok sithik. Mugi-mugi apa? Selamat sedaya. Slamet ora selamet. Jane selamat karo Sugeng karo Wilujeng padha ya, Pak? Sih, pokoke tunggal lik. Iya. Padha to? Padha slamet. Nek kok dibeda-beda ya Sugeng ya iso Sugeng ya iso Wilujeng. Ya selamat. Ya kadang kala penganggeme dhewe-dhewe ana sing Wilujeng dalu, ana sing Sugeng dalu. Ya, selamat dalu ora iso ya tapi. Ora ana selamat dalu ya. Oh iya. Kowe aja gawe ukara Jawa dhewe to. Selamat dalu ki ra ana. Kan genahkake ya. Mong genahkake. Genahke. Ayo. Genahkake. Sing bener Wilujeng karo Sugeng nggih. Nggih remen, Pak. Kayak jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mau wis di amplope dititipke aku moh. Ya, takon nyaoske maringke dhewe karo Mbak Elisa. Ya, ini salah satu sinden viral. Oh ya. Sinden milenial. Ya. Sinden gundule atos. Oh gundule atos wis kok omongane kurang ajar ngene iki. Garang yo sipate ngono. Ora sipate ya pancen ya urung iso basa Jawa kanthi apik lan alus ya. Ngaturake panuwun karo para warga Ngargosari ya. Nggih, sederengipun Sugeng dalu sedaya mawon. Sami Wilujeng nggih. Nggih. Mugi-mugi selamat sedaya. Apa? Sabagas waras. Kok sithik. Mugi-mugi apa? Selamat sedaya. Slamet ora selamet. Jane selamat karo Sugeng karo Wilujeng padha ya, Pak? Sih, pokoke tunggal lik. Iya. Padha to? Padha slamet. Nek kok dibeda-beda ya Sugeng ya iso Sugeng ya iso Wilujeng. Ya selamat. Ya kadang kala penganggeme dhewe-dhewe ana sing Wilujeng dalu, ana sing Sugeng dalu. Ya, selamat dalu ora iso ya tapi. Ora ana selamat dalu ya. Oh iya. Kowe aja gawe ukara Jawa dhewe to. Selamat dalu ki ra ana. Kan genahkake ya. Mong genahkake. Genahke. Ayo. Genahkake. Ya. Sing bener Wilujeng karo Sugeng nggih. Nggih remen, Pak. Niki wonten napa acara bersih desa wonten Ngargosari kalian HUT hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia. Ya, ini tadi ada lagu Caping Gunung Ki dek zaman berjuang ya, Pak. Iki ya termasuk lagu perjuangan. Lagu perjuangan, tapi Bung Karno pernah bilang, "Wah, wis tau ngendika nek zamane Bung Karno ki perjuangane luwih gampang soale melawan penjajah ya. Melawan londo. Iya, tapi saiki perjuangane wong saiki luwih angel soale iso melawan bangsane dhewe. Nah, saiki kenapa dhewe kudune paham makane iki mau aku seneng ana motone ning moto ya, Pak. Moto ya apa basa Jawane moto? Tema ya? Temane bersih, jujur, dan cerdas. Ya moga-moga warga mriki saged mulai bisa berpikiran cerdas semuanya, bisa menantang yang namanya radikalisme, Pak. Ngerti radikalisme toh? Ngerti. Nah yo iso melawan kuwi dhewe duwe Pancasila ya aja ngantek dirusak karo ideologi-ideologi lainnya kaya ngono. Mugi-mugi saged semuanya bisa dengan guyub rukun kaya ngene nonton wayang iso ketemu tanggane jajar-jajar karo ngrasani sindene, ngrasani dalange ngono wis gayang ya, Pak. Heeh, timbangane ning misale ning apa ngurusi kuwi apa masalah-masalah politik dan segala macam mbok golek ngene iki ya. Seneng kabeh ngaten niku nggih. Iya. Ya ngono bener kuwi ngendi pokoke ideologi kita itu Pancasila. Iya. Tidak bisa diganti dengan apapun dan itu harga mati. Harga mati. Ada iya. Kowe karo aku wajibe ya apa menjaga ya keutuhan Pancasila. Betul sekali. Ada beberapa hari ini kan banyak berita-berita yang lagi umop ya, Pak, lagi akeh lagi berita. Apa? Umop. Panas ngono Panas ya, mobile ambiar.
Muga lambyar ora. Iya tentang macam-macam kayak tindakan radikalisme sampai apa namanya ada apa penusukan terus iso marake ono ya macam-macam Pak kuwi bahaya dan kita yang bisa menangani itu ya cuman masyarakat. Betul. Makanya masyarakat kudu berpikiran cerdas ben dhewe menggunakan kegiatan-kegiatan yang positif kaya ngene iki bersih desa, budaya ya. Sae niku nggih. Nggih, tur dasare iki ya budayane awake dhewe. Nggih, jangan sampai mau budaya kita yang adiluhung yang indah seperti ini diganti oleh budaya yang lain. Betul sekali. Ngono ya Mak. Ngono. Mergo saiki akeh lho sing padha ngarani wayang ki ya saiki ora apik, wayang ki sirik, wayang ki musrik lan saiki turute. Oh, masih banyak. Ya. Asik kata nggih. Dadi Piyayar Gosari kene tak suwun panjenengan menungko dadi tuan rumah, jangan menjadi orang lain di rumahnya sendiri. Ya, ngono ya. Tapi masyarakat juga sudah membuktikan ini wayangan yang datang juga banyak sekali satu lapangan penuh luar biasa. Okay. Berarti kan semua pada peduli karo budaya, ngono ya Pak ya. Ya wis. Wis saiki kowe nembango sirahku suwe-suwe melu-melu mumet iki. Lho iki kan yo iki mau nggo perantara ben ketok aktual ngono lho pertunjukan wayange Pak Seno iki keren, rada keren ngono lho ya. Keren jeng sempeh. Ayo. Nggih, napa niki ajang pembukaan tembang napa? Ki nek sing nyuwun, ning sing nyuwun iki sing nyuwun Mbak Ika Suhesti Lagam Nyuk Jiwat Meraino. Oh, Meraino, nggih. Nggih, Meraino iki lagu klasik lho, ora sembrono lho. Nggih, cobi ya, kemat-kemat, sekemat-kemat. Mugi-mugi kemotan. Pusing aku sih. Kan basa Jawa suwe saya goblok. Ya ben ora apa-apa. Jajal ya ngene iki kudu dijajal. Ya mangga. Hayo rowang Binur timure beci neno supaya ngupakara karang lan kitri karo ngeling-eling kowe suwe banget ora metu lho. Nggih, pon dangu ngemot apa ngemotaken ngemotaken kok ngemut-ngemut ngemotaken neno kuya brukon tumandang asengkut gumregot ya grumregrot kuwi sing lancang ilatmu ilate lancang tenan ora apa-apa kowe cah blasteran ki biasa iya baleni ya asangkutku mrago
munggah sandang pangan yakti jero kutha desa aku seneng tenan. Ya.